Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala ngendika sapa As-Sayyid Abdullah bin Alawi Al-Haddad rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi ulumihi wa asrarihi bid-darain. Ad-dunya syai'ani, utawi donya iku syai'ani, iku perkara loro. La salisa, ora ana perkara sing kaping teloni iku maujud lahuma lisyai'an. Donya sing dipun laknat nggih kalih Allah Ta'ala niku cuman kalih tok, enggak ada ketiganya. Ad-dunya disebut-sebut dalam sebagian hadis ad-dunya mal'unatun, mal'unun ma fiha illa dzikrullah wa ma wala. Jadi ad-dunya niku mal'unah, dilaknat. Kalau ad-dunya niku dilaknat, maknane berarti ad-dunya mboten disenengi kalih Allah. Enggak disenengi kalih Allah Ta'ala. Ngantos sedaya mafid dunya juga dilaknat. Yang enggak itu cuman zikrullah, zikir menyang Allah, wa mawala, dan sesuatu yang disenangi kalih Allah Ta'ala. Apa niku? Yaitu a'malul bir, amal-amal sae. Ini yang enggak dilaknat. Jadi hadis yang kula sampaikan niku kan terkenal nggih, sering disebut-sebut ad-dunya mal'unatun, mal'unun ma fiha illa dzikrallahi wa ma walah. Jadi artinya walahu ay ahabbahullah. Jadi kecuali zikir yang bukan dilaknat dan sesuatu yang dicintai oleh Allah, yaitu amal-amal sae. Kalau lihat hadis seperti ini, kita sangat paham berarti kalau ad-dunya itu sudah enggak perlu kita istilahipun kita seneng, kita ta'aluki, kita cintai. Wong niku dilaknat kalih Allah. Masa perkara sing dilaknat kalih Allah mau kita kejar-kejar begitu. Kecuali sing mboten dilaknat zikir. Jadi kalau jenengan kepingin zikir menyang Allah, zikir iki ibadah sing paling enak. Jadi enggak ada istilah ketentuan yang harus dikerjakan bagi orang yang zikir, kecuali sifat itu untuk penyempurna tenggene zikir. Kados misale kali lungguh madhep kiblat, duduknya dengan cara yang tertentu, itu semua untuk penyempurna. Tapi kalau aslu zikri itu paling enak. Kalau sholat perlu wudu, kalau zikir mboten perlu. Kalau sholat ala hayatin mahsusah, kalau zikir juga enggak harus lansak terus. Dan begitu juga yang enggak dilaknat, amal-amal yang dicintai oleh Allah kados amal-amal ingkang sae. Wonten keterangan malih terus Allah Subhanahu wa taala mundu khalaqad dunya ma nadhara ilaiha. Jadi mulai Allah gawe dunia ini mboten dipersani kalih Allah. Maksudnya berarti ya sudah, Allah Ta'ala enggak seneng. Lah kita niki sebagai hambane Allah Ta'ala kudu seneng napa sing disenengi kalih Allah, lan kita kudu gedeng kalih sing digedhengi kalih Allah Subhanahu wa taala. La ad-dunya nggih teng sebagian tempat disebut-sebut khair. Nggih. Jadi kutiba alaikum idza hadara hadakumul maut intaraka khairanil wasiyatu. Intaraka khairan itu yang dimaksud mal, harta.
Lah kok disebut-sebut khair? Nggih, keranten ningali kadang-kadang mal ini ditasarrufno untuk kesainan. Mohon nggih. Sing mboten bareng mak niki ad-dunya niki. Terus wonten nggih termasuk meneh masuk tinggi ad-dunya. Nggih mungkin niki kalih Syekh wallahu alam napa termasuk golongane sing dimaksud napa madmum niku inggih punika al-mar'ah. Jadi wong wedok niki juga termasuk ad-dunya. Ad-dunya mata wa khairu mata ihal mar'atus salihah. Qala ahaduhuma utawi salah sijine iki mau syai'ani. Hubbul mali iku seneng bondo ya Allah. Wal akharu utawi sing weneh iku hubbul jah, seneng pangkat. Dunia itu cuma dua niki tok, yaitu harta kalih pangkat. Seneng harta niki mboten wonten habis-habise. Biasane tiyang niku mboten tuwuk-tuwuk kalih ad-dunya. Kesenengane teng dunya niki nambah terus. Tambah dinane tambah nemeni. Sampai dikatakan manhumani la yashba'ani talibu ilmin wa talibu dunya. Jadi ada dua golongan wonten tiyang kalih enggak kenyang-kenyang nih. Manhumani, maknane manhumani niku cara Jawa drembo. Ana wong loro drembo ngungseng mawon mangan gak leren-leren niku jenenge manhum. Jadi ada orang dua manhuman, enggak kenyang-kenyang. Satu talibu ilmin, nomor loro wa talibu dunya. Orang kalau cari ilmu yang benar-benar cari nih, apalagi kalau sudah alim ya, itu mboten wonten warege kali ilmu. Jadi ilmune wis akeh nambah kepingin tambah terus. Itu sya'nul ulama, sya'nul alim. Tapi kalau ada orang dapat ilmu belum banyak, terus merasa sudah masya Allah, nggak mau tambah belajar, nggak tambah ngajine, nggak tambah ifadah dan istifadah, itu berarti tondone belum alim. Iku tondone berarti urung ngrasakno halawah atau manise ilmu. Tapi kalau sudah merasakan halawatul ilm, tambah ilmune, tambah senenge, manhumani la yashba'ani talibu ilmin wa talibu dunya. Contoh para ulama ingkang saestu nggih Al-Imam At-Tabari rahimahullahu taala lamma hadaratul wafah, ketika beliau badhe kapundhut mau meninggal, ini dengar salah satunya doa yang diucapkan dari sebagian orang yang hadir. Keadaannya Imam Tabari sudah seperti itu, nggih. Itu kok minta kertas sama pulpen mau nulis doa itu. Sampai orang yang hadir matur, masa imam sudah dalam keadaan seperti ini masih mau nulis ilmu doa? Dijawab kalau Imam At-Tabari rahimahullahu ta'ala, intinya jawaban itu kalau ilmu itu enggak ada habisnya. Hatta ketika tingkah badhe meninggal tetap beliau mau nulis. Lah niki hirsunya ngungsenge tenggene ilmu, semangate sampai begitu. Sampai ngoten niki nak wong alim napa begitu. Padahal ape kapundhut isen njaluk pulpen, njaluk niki badhe nulis napa doa sing panjenengane belum pernah dengar. Subhanallah. Al-Imam Yahya bin Ma'in rahimahullahu taala. Imam Yahya bin Ma'in dapat tinggalan banyak atau terkah dari orang tuanya. Semua dihabiskan untuk cari ilmu. Jadi ilmu ini lebih dimuqaddamkan dari apa-apa pun. Sampai akhirnya Yahya bin Ma'in enggak punya apa-apa. Sampai serandal aja enggak punya. Mereka ini apa? Uangnya ini semua dipergunakan untuk ilmu. Wahakadha para ulama. Al-Imam Ibn Rushd rahimahullahu ta'ala banget ngungsengeno ilmu sampai ketika di WC itu nyuruh santrine atau salah setunggalipun tiyang kengen maca kitab sing banter. Jadi di WC sambil mendengarkan ilmu, takut ada waktu yang lewat tanpa diisi ilmu, sampai kayak ngoten. Lah mulane jenengan nek kepengin semerap cerita-cerita
tentang masalah kehausane ulama teng ilmu, cerita-ceritane ulama ingkang haris ngongseng tenan teng ilmu. Jenengan saged lihat di kitabnya Syekh Abdul Fattah Abu Ghuddah, namanya kitab Safahat min Sabril Ulama. Safahat min Sabril Ulama. Dan kitabnya Syekh Abdul Fattah juga namanya Qimatuz Zaman Indal Ulama. Ini banyak contoh, banyak cerita tentang ulama yang yatahammaluna sabra inda talabil ilm wa yasbirun wa yahrisun 'alal ilm. Niki ceritane para ulama sing semangat oleh golek ilmu, hirsune luar biasa. Namanya kitab Safahat min Sabril Ulama. Di akhir-akhir ini akhirnya ada orang yang niru Syekh Abdul Fattah Abu Ghuddah. Artinya niru mirip cerita-cerita itu, tapi mboten ceritane ulama kesabaran ketika ngaji atau ketika golek ilmu, tapi kesabarane ulama-ulama dan sholihin ketika ngadepi istri-istri yang sering nyakiti atau sing galak. Nah, niku dijuduli Safahat min Sabri al-Ulama atau min Sabri Sholihin ala tahammulil adza min zaujatihim. Subhanallah, antik niki pun. Jadi setelah niku nerangno niki ulama-ulama sing sabar ngadepi istrine. Mereka ini delalah cobane wong alim itu nggih bojone niku mon. Kan wong alim niku masyaallah nggih. Jenengan tingali para ulama, tiang-tiang sami ngurmati sami niki, tapi nak bojo wani nyentak. Nggih mboten. Lah niku diterangno kali Syekh. Termasuk contone niki kula tertarik nemen kali kitab niki. Kula dereng gadah tapi mun pesen dereng dugi-dugi. Wonten cerita teng mriku. Niki cerita salah setunggalipun surah contoh sing disebut ing kitab niku, tapi kula dereng maca kiambak. Niki sebagian ulama inggih punika Al-Qadhi Iyad rahimahullahu taala. Sing gadah kitab Asy-Syifa bi ta'rifi huquqil Mustafa. Niki kan masyaallah nggih senenge teng ilmu. Seneng nemen teng ilmu, mutolaah tok. Bojone pegel iki. Diamuk pas mutolaah kitab-kitab iki silihan pinjaman. Sama istrinya dibakar. Masya Allah dibakar tek. Kitab pinjaman. Waktu dulu kan enggak seperti sekarang, kitab muda, citakan niki. Akhirnya untungnya kitab itu sudah dimutolaah oleh Qadhi Iyad mulai awal sampai akhir. Akhirnya terpaksa kan ganti, ditulis lewat apalan ini. Jadi apal, pinjam kitab dimutolaah langsung apal mulai awal sampai akhir. Jadi ketika dibakar ini ditulis nomor sing duit hijoli. Nah, untungnya Qadhi Iyad. Lah kok ora sing disili, sing nyile itu kaya awak-awakan dibakar terus ya opo nih. Gak iso balekno niki. Nah niki untungnya itu apal semua. Ini juga nunjukno hebate ulama dulu. Jadi kitab bukan nazam, nasar itu apal kita besar-besar. Kalau jenengan lihat khutbahnya Imam Nawawi rahimahullahu taala di kitabnya Minhajut Thalibin itu napa dawuhe? Kan dawuhe kitab Minhaj itu ringkesan keng Muharrar, keranten Muharrar itu kitab besar. Orang-orang sudah enggak mau menghafalkan, diringkes kali Imam Nawawi ben diapalno begitu. Jadi Minhajut Thalibin sak monten niku ben diapalno. Memang ulama dulu itu hafal begitu. Mulane kathah para fuqaha sing hafal kitab Minhajut Thalibin. Masya Allah, jadi luar biasa hafalan niku. Jadi intine yang pertama orang yang khiras. Mboten boron leren-leren iki satu talibul ilmi manhumani la yashba'ani. Talibu ilmin nomor 2 wa talibud dunya. Orang yang cari dunya. Niki saestu. Mboten boron leren-leren. Kalau dipikir sebagian orang itu hartanya sudah Masya Allah. Sawahnya berapa hektar, ini sembarang sudah ada. Tapi enggak mau berhenti. Terus ngopeni dunya padahal cara umur nggih secara zahir kabeh minallah, secara zahir kaling berapa tahun umurnya sudah 63, 65. Ini secara zahir kan sudah qorib. Sangat qorib ini sudah. Nggih, sampai 70 itu kalau orang sekarang sudah Masya Allah nih. Lah itu seandainya enggak kerja, harta yang ada dibuat makan sekeluarga cukup itu. Tapi tetap enggak mau berhenti, Mas. Terus cari terus.
Tapi pikiran cari terus ini nggak pernah terjadi. Dia pemikirannya seperti ini binisbat tinggi keselamatan di akhirat. Tadi sing dipikir dunya tambah wal umru sudah seperti ini iki. Lan iku naminipun manhumani la yashba'ani talibu ilmin wa talibu dunya. Padahal teng hadis disebut halakal mukthirun. Halakal mukthirun, rusak orang yang memperbanyak dan mengumpulkan harta illa man qala fi ibadillah hakadha wa hakadha wa qalilum mahum. Kecuali orang yang mau nasorofaken hartane, kecuali orang yang mau nasorofaken hartane ting kesaenan, ini yang mboten rusak. Tapi cara asli ini halakal mukthirun. Mukthirun itu orang yang memperbanyak harta, orang kaya begitu. Niku rusak. Kecuali orang yang mau menginfakkan. Tapi dawuh Kanjeng Nabi wa qalilum mahum, yang seperti ini sedikit, kebanyakan ya sudah jamak, ngumpulno. Padahal termasuk alamat ahli neraka niku jamak mana. Jamak itu penggaweane ngumpulno harta, mana enggak mau mengeluarkan hak-haknya mal. Seperti zakat, bantu orang miskin, bantu orang fakir, dia enggak mau. Tapi senangannya jamak. Inilah yang termasuk salah setunggalipun sifatnya ahlin nar. Jadi intine ad-dunya yang pertama hubbul mal. Ya Allah. Disebut-sebut yang setunggalipun dawuh hubbud dunya ra'su kulli khati'ah. Itu bener niku pun. Hubbud dunya ra'su kulli khati'ah. Kalau niku kapane ngaji Ihya juz 3 nggih. Kemarin Imam Ghazali itu bahas begini, kalau tertarik kepengin nyampaikno. Ya kaitan kali masalah dunia niki, masalah syahwat. Jadi Imam Ghazali itu kan mboten pareng tiyang ngikuti syahwate kepengin niki. Pokoknya menurut kadar hajat mawon. Lebih dari kadar hajat itu nanti ndadekno atose ati macam-macam. Nah niki mahal syahidnya begini. Kemudian Imam Ghazali mendatangkan pertanyaan. Loh, yang lebih dari kadar kebutuhan itu kan mubah. Seperti misalnya tawassuk fil ma'akil, tawassuk fil malabis, nggih. Gawe kajembaran teng pakaian, teng daharan, itu kan mubah kabeh, kan gak haram. Lho perkara mubah kok elek, perkara mubah kok kudu ditinggal iki ya apa? Jadi Imam Ghazali itu khayalan yang sangat dhaif. Kalau kita mau jujur semua hubbud dunya ra'su kulli khati'ah. Lah itu yang lebih kadar hajat, kadar kebutuhan minat dunya gitu, termasuk tuh dunya. Kalau antum turuti terus ini lebih kadar hajat, itu namanya ente cinta no dunya. Nak wis cinta itu berarti hubbud dunya ra'su kulli khati'ah. Sumber kesalahan, sumber maksiat ngene ku cinta ting dunya. Maka kalau kita amati, kalau kita lihat kerusakan di dunia niki gara-gara niki cinta ting dunia niki. Cinta ting napa? Ting dunia niki. Setuh ya ampun. Kepengin niki tambah korupsi, kepengin dunyane mewah niki, apa mobil mewah, nambah korupsi, nambah niki. Hubud dunya kabeh niki. Cara tiang niku sadar teriman dengan apa adanya, enak hidupnya. Ya enggak capek, ya enggak susah. Bayangno, tiang yang ngumpul dunya, yang seneng dunya itu capek tok lho nggih. Setelah kumpul banyak, apa sih yang dialap intifa? Seberapa yang dialap intifa? Tiap hari makanya sama dengan orang fakir. Apaan nih terus? Nganggo pakaian apik dan tidak perasaan saya ya. Secara jenengan kula kan nggih sami. Sami rasane. Subhanallah, nggih mboten wonten imbange apa? Jenengan pakai tumpaan kendaraan yang mewah, paling enak sahabat 1 kilo terus turu. Padha karo mak motor biasa saestu. Nah, jadi kalau pikiran gini untuk ini itu enggak sumbut, enggak imbang ya. Dengan capeknya cari dan enaknya ketika sudah hasil. Pokoknya kehajatan apa cukup, mboten gak ada utang itu paling enak itu.
Kalau dipikir begitu. Iki nak coro ajaran-ajaran ingkang kados teng Ihya begitu, takut nanti termasuk di dairah hubbil mal atau hubbid dunya. Memang sulit loh masalah niki, sangat sulit. Sulitnya itu begini. Kita ini kadang punya perasaan enggak seneng harta, tapi tiba-tiba cara ulama seneng. Misalnya ngeten niki, nyak jenengan kepingin tahu awak jenengan seneng dunia apa enggak? Itu ya apa? Ketika dunia yang di tangan sampean jenengan culno, itu ada beratnya apa enggak? Terus seandainya hilang, itu susah apa enggak? Kalau ada beratnya atau susah, berarti ente seneng dunia begitu. Masya Allah. Ini jari Imam Ghazali istilahnya begini, kalau sampean kepingin gunakno dunia opo wae, baik itu mal atau pakaian atau apa, pokoknya gunakno kadar kebutuhan, jangan ngelebihi kadar kebutuhan. Nak gunakno perkara sing gak ono nok kuburan jarene niku. Itu pas ngomawon kadar kebutuhan, jangan sampai lebih. Qala hubbul mal, nggih, namun seneng mal ya Allah, jenengan tingali mawon saestu niku masyaallah. Kadang-kadang sama saudaranya, tunggal ayah, tunggal ibu tengkar gara-gara rebutan harta warisan. Niku mboten setunggal, mboten kalih pun. Hubbul mal bener. Kadang-kadang sama tetangga sampai saling curiga. Oh ini toko gak payu gara-gara dikasih sesuatu lah. Sampai kayak gitu suudzon. Allah gara-gara dia seneng tuh. Soalnya kalau gak seneng sudah rezeki minallah kan begitu. Masya Allah contoh sangat kata masalah niki medeni saestu. Niki naminipun hubbul mal. Lendelala. Orang itu diwatekno seneng dunya. Orang itu matbu wa majbul ala hubbil mal. Delalah begitu. Lan delalah kehidupan di dunia itu yang delalah butuh bondo, butuh mal delalah. Jadi kita niki sangat kesulitan menyikapi. Min jihatin kita memang butuh. Min jihatin ukhra kita enggak boleh senang. Ya sudah. Biqadril hajat. Hajat mau yang betul-betul hajat secara syar'an lho nggih. Bukan kok hajat coro anggapane tiang pribadi ngeten iki. Kadang-kadang tiap nganggep ini hajat-hajat, tapi itu di luar kebutuhan secara syariat. Hubbul mali wal akharu utawi sing weneh iki mal yang kedua. Itu hubbul jahi, seneng pangkat. Syuf. Seneng pangkat niki artinya ora kok kudu pangkat-pangkat kok dadi apa niku mboten. Jadi hubbul jah niku pokoknya kepingin terkenal, kepingin masyhur itu sudah namanya jah. Jadi artinya maksud kula jah itu enggak harus resmi begitu. Resmi misalnya dados camat, dados bupati, dados ini presiden, bukan harus itu. Pokoknya kalau ada keinginan dalam hati, keinginan terkenal, itu sama sudah jah. Jadi jenengan gak ada kekuasaan, nguasai tiang nurut, itu sudah namanya jah. Mulane ketika seseorang gak ada sifat koyok ngoten niku, iki jenenge dunya lho nggih. Bahkan bahayane seneng tinggine aljah niki ngelebihi daripada bahayane seneng nok mal. Mal sering dikorbankan demi pangkat. Ayo jenengan tingali ki Mbak. Masya Allah. Kalau sudah wayahe calonan apa ngoten, itu habis berapa M. Bahkan kalau mungkin ki setunggalipun jabatan ana sing butuhno beberapa triliun. Sampai beli orang ini biar milih. Itu demi jah semua itu. Cara pikiran gak nutut. Wong kepengin dadi kepala desa aja habis beberapa M. Bayarannya piro dadi kepala desa. Kepala desa. Lah ngeten iki namanya hubbul jah. Seneng pangkat sampai akhirnya mal yang sudah banyak itu dikorbankan semua demi pangkat. Padahal kalau dipikir jadi seperti itu berapa tahun sih? 5 tahun. Nanti setelah itu kalau kepingin lagi harus pilihan lagi, harus uang lagi. Lah ya cuma 5 tahun toh.
Dan cuman begitu aja loh. Jadi kepala desa paling ya apa nanti pikir dihormati kayak ngoten loh. Kok kepingin kadang mboten makul. Tapi inilah sifatnya manusia, kepingin duwe pangkat, hubbul jah. Jadi hubbul jah ada lebih bahaya. Termasuk nyuwun sewu ning nyuwun sewu. Hubbul jah malih ini kan kepingin jadi ngarep. Kepingin jadi pemimpin baik resmi atau mboten. Misalnya meneh niki nak ati mboten ditata nggih. Ati kalau enggak dijaga, kalau niki itu keliru lagi nanti. Kepingin jadi mudir ma'had, kepingin jadi pengasuh pondok. Ini namanya cinta tenggine pangkat, hubbil jah. Lan kita sering dengar nggih. Saking Mbah Maimun iki dawuh. Cung, pondok itu donya. Pondok itu donya. Kalau kita cuman sekilas pirengeten kadang janggal. Lho pondok itu kan tempatnya ngaji, tempat ini, tapi dawuh kiai napa donya. Mergane napa? Nyuwun sewu. Kadang atine gak ditata. Kurang ikhlasi, tapi kepingin jadi pengarep tok. Mboten mikir napa-napa. Lah ini akhirnya jenenge hubbil jah dan inilah yang dimaksud pondok itu napa? Donya. Kan banyak nggih. Banyak mboten ngrasani niki secara umum banyak. Kadang-kadang antara saudara rebutan begitu di mana-mana. Masyaallah mboten cuma tiang Jawa tok. Hatta kadang tiang Arab. Maksud kula begitu. Mboten cuma tiang Jawa, Madura, Arab begitu. Artinya keturunan Arab. Kadang rebutan masalah niki sapi. Anjen memang penyakit ini, penyakit. Walane istilahnya beliau sering dawuh pondok itu napa? Donya. Nak kula raos-raosaken saestu. Seandainya haula itu eling pondok ini kanggo dakwah dan dari sini dakwah ngajar, enggak mungkin tengkar. Krana kepengin dadi ngarep. Isa-isa nambah kepengin mundur kabeh penting ngaji pun. Lah begitu. Mulane kados Mbah Maimun itu paling enggak seneng begini. Paling mboten remen juga Buya kados sami. Paling enggak seneng kalau ada santri baru boyong dari pondok. Enggak ada orang minta ngaji, enggak ada apa, ambisinya besar buat pesan santren. Itu paling enggak remen. Dawuhnya begini. Ben manuke teko sik baru kurungane. Aja gawe kurungan, manuke durung ana. Wong kurungane digawe sik apik, enggak punya burung. Begitu loh maksudnya. Pondok wis digawe tapi enggak ana napa? Santri. Kalau orang kulo kan enggak. Santri datang dulu kebingungan sampai ini bantu dibuatkan gitu sak cukupe. Nah itu beda nih. Mulane niki termasuk jah ya begini ini hubbul jah. Tapi ilmu-ilmu atau keterangan seperti ini mboten perlu kita sampaikan teng umum. Perlu kita kaji kiamba, eleng-eleng dhewe, kersane kita niki mboten kepleset. Nggih. Mbah Maimun sering cerita tengko, nggih, sering cerita dawan pas teng mriki juga. Delon Mbah Zubair. Mbah Zubair itu abahipun. Hadza Mbah Zubair rajul allamah, alim. Muridé kados Kiai Sahal lan lintu-lintune nggih, alim. Niku ngantos wafat enggak punya pondok. Ngantos wafat enggak punya pesantren. Cuman khidmah nok mertuane tok, Mbah Kiai Ahmad. Bagi Ahmad, tapi aneh. Tiap-tiap santri teng sarang kalau ditangkleti alumni kiai-kiai ngomongnya mesti santrine sinten Mbah Zubair. Lah niku aneh gitu. Jadi mboten kada pondok. Tapi ngajar terus full. Sedinten sedalu mungkin kalau sing kula tampi cerita ken Mbah Ubab niku 16 kitab. Ngajari 16 kitab sedalu, sedinten sedalu. Jadi masyaallah kula emut ceritane Habib Salim Asy-Syatiri ketika ditanya kalih setunggalipun tiyang sing hadir pas teng Probolinggo. Apa jenengan Pip kok bisa punya murid yang tercatat 12.000 ulama aulia itu ya apa? Jawabnya abahku ini 24 jam ngajar tok, gak tahu njaluk apa-apa lillah, gak tahu apa, gak pengen apa-apa, ngaji tok penggaweane. Lah kaya begitu. Ini nuduhno keikhlasan. Mulane maksud kula begini, orang itu sebetulnya yang paling penting amal sae ngajar atau napa sing napa lillah. Masalah ini pondok atau ini itu enggak menjadi syarat.
Jenengan saged ngajar teng pondok itu yang lintu mboten gadah dhewe padha mawon. Sami mawon. Penting jenengan dakwah itu. Mulane kudu hati-hati kalau kita yang sudah dipasrai kali Allah untuk amanat ana pondok, kudu ati niki kudu dijaga terus ben jangan sampai pondok itu dari apa jadi napa donya tapi bener-bener kabeh kita niki tinggal ngemban amanat cuman mugi-mugi saged ikhlas begitu. Kala ngeten iki nek ora dilingno wong sepuh-sepuh kadang sing nom niki lali saestu. Lane Mbah Maimun wong sepuh nggih sering ngelingno. Kula angen-angen kadang masyaallah. Eling meneh kula niku didhawuhi. Nak ngajar aja niat minterno wong. Lah ngoten niku nek dipikir kan sekilas lho ngajar kan mesti ya kepengin muridé pinter tapi enggak boleh. Mendak njarai mboten ikhlas. Engko nek ora iso pinter ngamuk. Nah bagus kocar-kacir amale akhire. Lah ngoten. Qala wal akharu hubbul jah. Utawi sing weneh iku seneng pangkat. Ampun sak niki. Donya niku nggih loro niki. Bondo kalian pangkat. Lah bondo dhewe niki kuwata. Nggih, dhuwit, sawah, sedaya niki termasuk mahal kabeh. Pangkat nggih ngoten, wonten sing resmi, wonten sing boten. Sampai teng hadis mawon dipun terangaken terus hubbul mal wasyaraf yumbitanin nifaq fil qalbi. Kama yumbitul ma al-baqlah. Ajubi hubbul mali wasyarafi yumbitani nifaq. Seneng harta kali seneng pangkat, kemuliaan yakni pangkat, kemuliaan dihormati wong itu nggarai timbule kemunafikan fil qalbi. Seperti air nukulno teng ngene janganan kama yumbitul ma al-baqlah. Ya Allah. Termasuk meneh ngendikanipun Kanjeng Nabi ihdharus syahwatal khafiyah. Ihdharus syahwatal khafiyah. Al-alim yuhibbu ayyujlasa ilaih. Apa syahwat yang khafiyah? Orang alim kepingin dilunggui wong, maksudnya dilunggui iku di ngajeni wong. Kepingin wong-wong padha mara teng kiambake, padha ngaji, itu termasuk syahwat yang khafiyah. Ya Allah ya Karim, kalau dipikir Masya Allah, la yajidu halawatal akhirati rajulun yuhibbu ayya'rifahun nas. Jadi mboten saged ngrasakno tenggene halawatal akhirah, manisi akhirat tiyang sing seneng dikenal kalih tiyang kathah. Kepengin masyhur. Mulane teng hikam nika panjenengan ngaos wonten dawuh idfin wujudaka fi ardil khumul. Jadi kita niki kengen usaha ya apa ben gak terkenal. Bahayane terkenal iki luar biasa lho nggih. Iso ndadekno ujub, iso ndadekno niki. Lah mulane pun faman zahida fil mali wal jahi fahuwa siddiqun. Faman mongko utai wong zahida, mongko utai wong sing gedeng sapa man fil mali ing dalem bondo wal jahilan pangkat, fahuwa mongko iku utai man iku siddiqun, iku wong sing banget temene. Sering kita krungu tembung-tembung siddiq, minas siddiqin niki nggih. Masyaallah. Wa ala ra'sihim sinten Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu taala anhu. Siddiq itu kayak apa sih? Siddiq itu orang man sofa zahiruhu wa batinuhu an ghairillah. Niku namanya napa? As-Siddiq. Jadi man sofa zahiruhu wa batinuhu an ghairillah. Subhanallah. Ini ngendikane Imam As-Sindi rahimallahu taala. Jadi orang siddiq itu orang yang zahir batinnya bersih dari selain Allah. Jadi yang ada di dalam hatinya cuman Allah Ta'ala tok. Enggak ono seneng nok mal, enggak ono seneng nok pangkat, enggak ta'alluq teng makhluk, kuwabeh pun teng Allah Ta'ala. Ini namanya siddiq. Jadi orang bisa siddiq itu di sini diterangkan kalau punya sifat zuhud, gedeng teng mal dan pangkat. Bon, sing perlu kita pahami,
pengertian zuhud fil mal wal jah. Enggak seneng harta, enggak seneng pangkat. Apa pengertiane enggak seneng harta iki kudu gak duwe bondo blas. Kudu enggak duwe donya blas. Oh bukan seperti itu. Sering pun kita terangkan kalau zuhud fil mal itu artine ati mboten wonten ta'alluke kalih mal. Ati mboten wonten gumantunge atau senenge teng harta. Tapi kalau jenengan cari mal kangge nafkahi keluarga jenengan, kangge jenengan ki amba mboten masalah. Penting aja seneng. Jadi sampean golek iki krana kewajiban. Kanjeng Nabi ugi merintahaken thalabul halal niku lho, fardhatun ba'da fardhah au kama qol. Jadi cari sesuatu atau rezeki sing halal itu suatu kewajiban. Mpun kita gak ada istri, gak ada anak, kita usaha, ya mpun mboten masalah. Jadi syarat zuhud itu penting ati mboten wonten senenge. Berarti saged disimbolaken pisan nggih. Simbolaken meneh. Zuhud itu kembali teng amalul qalbi. Amale ati mboten amal sing zahir. Kula sukani ulama sing kaya-kaya nggih, Sayyidina Laits ibn Sa'ad. Imam Laits bin Sa'ad niki imame orang Mesir. Beliau termasuk mujtahid mutlak. Bukan kok tiang biasa nih, mujtahid mutlak. Imam Laits bin Sa'ad kebunnya sak banyak-banyaknya. Tapi beliau enggak pernah kewajiban zakat. Masalahnya nopo? Hartane terus diinfakno lan disedekahno terus. Jadi enggak pernah kumpul. Padahal cara pikiran tanah yombo napa-napa nih kaya. Lah niki Imam Laits dawuh ngeten. Cara aku iki gambile omongan nggih. Ora duwe dhuwit kaya ngeten, ora duwe harta kaya ngeten. La tamandala bina haula. Awake digawe sapu tangan karo umara, nanti diino-ino kali raja. Jadi gambile punya kekayaan yang seperti itu biar mboten diino kali para penguasa. Niku ngoten niki dawuh sinten Imam Laits. Mulane kita ini ngetokno sugih nek penguasa itu penting kadang. Maksudnya ngetokno duwe begitu loh. Artosipun jangan sampai loh nggih. Nyuwun sewu. Jangan sampai. Kita niki ngetokno ino teng umara, teng muluk dengan cara meminta harta atau nyodorkan proposal. Ini ino. Niki ino, jangan sudah. Kita kudu duwe izzatun nafsi. Jaga awak kita ki hamba. Kalau kita ya Allah Gusti diceritani macam-macam nggih. Kadang-kadang kan wonten tiap tahun satu kali atau napa katanya niku. Terus datang misalnya ini ke Jember fulan, ini fulan. Sahibul ilm yang ngasih di kursi. Terus dia katanya Kiai fulan misalnya dibawa antri. Itu kan zul. Namanya dzul ino, mboten pantas begitu. Kita kudu ngetokno duwe. Justru kalau kita mau disumbang ngomong sudah cukup, alhamdulillah. Kasihkan yang masih butuh. Jangan ke saya begitu bilang. Ben ketok kita niki ora butuh tengene mereka. Mulane jare Imam Laits, laula hadza latamandala bina haula. Latamandala iku gawe sapu tangan. Kita ini kayak keset gamangane cara wong Jawa. Bina sapa haula yani al-umara. Laula hadza ay laula hadzal mal latamandala bina haula. Masyaallah. Wonten tiyang dugi teng Sufyan Ats-Tsauri rahimahullahu taala. Matur, ya Aba Abdillah. Atumsiku hadhihi dananir? Loh. Jenengan kok nyimpen dinar, nyimpen duit jenengan Imam sinten? Sufyan padahal wirainya kaya begitu. Ya napa jawabe? Imam Sufyan Tsauri sanjang ting tiang niku uskut menengoh ya mamun. Gak ngerti karepku, gamangane ngoten. Uskut sampeyan. Laula hadza latamandala binal muluk. Laula hadhihi dananir nggih. Laula hadhihi dananir latamandala binal muluk.
Kalau enggak ana duit iki, Umar raja-raja iki ngawur nanti. Lah mulane jarene Said Abdullah Ibn Alawi Al-Haddad rahimahullah taala, yajuz ayyakunal malu fi yadik au fi sunduk. Fi sunduk. Boleh yajuz ayyakunal mal fi yadika au fi sundukika. Tapi wala yajuzu ayyakuna fi qalbik. Niki ngendikane Said Abdullah bin Alawi Al-Haddad, boleh harta itu di tangan sampean, boleh harta di kotak atau peti sampean. Yajuzu ayyakunal mal fi yadik au fi sundukik. Tapi enggak boleh wala yajuz ayyakuna fi qalbi, kalau harta wonten teng atine panjenengan. Kados niku lho, wonten sebagian ulama niku ndongane ngene, Allahumma ij'alid dunya fi aidina wala taj'alha fi qulubina. Gusti, donya niki jenengan dadosna teng tangan tok mawon, tangan kula. Ampun jenengan dadosna teng ati kawula. Ini berarti nuduhaken sedaya kalau zuhud itu ukurannya teng ati, yaitu kalau enggak ada ta'alluqe namanya zuhud. Jadi cara ngeculno, nginfakno, ngangge kesaenan, enggak ada beratnya. Itu namanya zuhud. Orang kok zuhud itu orang yang enggak punya harta. Kadang-kadang enggak punya harta tapi ya Allah sama sekali enggak zuhud. Mereka ini terus pingin luar biasa. Elengge teng kitab napa Hidayatul Azkiya, izhad wa dha faqdu ala qati qalbika bil mali la faqdun lahu mutabattila. Qala ya Allah ya Karim, wa man zahida fil mal, itu kalau zuhud. Jadi kalau ada orang enggak seneng mal, enggak seneng pangkat, itu namanya siddiq. Bon. Lah zuhud fil jah itu ya apa? Sami, hati sama sekali enggak seneng teng pangkat, ya enggak kepingin terkenal, enggak kepingin dihormati, enggak kepingin jabatan, enggak kepingin apa. Kalau kita pikir-pikir nggih, wong lagi mulai sekolah kepingin jadi jabatan nggih, kepingin pangkat, wis mulai awal berarti sudah enggak ada didikan untuk napa gedeng teng ngene pangkat, justru mulai awal. Ana kok sampean sekolah nang ya engko ben dadi iki lah begitu. Itu sudah dididik seneng napa pangkat. Jadi syaratnya dadi siddiq kudu gak seneng mal, gak seneng napa pangkat. Wa man zahida fil mal. Nah, wis. Kalau zuhud teng mal tok, teng pangkat boten, utawi wong zahida kang gedeng sapa man fil mali ing dalam bondo, gak seneng dene karo mal. Artine ya ora ta'alluq. Dunal jahi ora pangkat, tapi karo pangkat seneng, kepengin terkenal, kepengin dihormati, kepengin duwe jabatan. Fahuwa mongko iku utawi man iku murain, iku wong sing pamer, wong sing riak. Jadi kalau sama mal mboten remen, nggih. Tapi kalau kali pangkat seneng, ini berarti riak wong sing kaya ngeten iki. Riak ya apa? Nggih. Kiambak iki berarti mamer ana wong nak ndek niku ketok zuhud. Tapi semestine dengan begitu kiambake kepengin dihormati. Jadi ben disawang wong, ben dilihat orang, enggak seneng harta. Tapi tujuannya ben dihormati, ben dimulyakno. Ini kan berarti pamer kan? Ora lillah, justru dengan kezuhudan yang zahir fil mal ini digawe alat kali kiambake. Digawe alat. Dan model koyo ngeten iki sangat kathah. Sangat kathah. Dan ini lebih menguntungkan daripada orang yang seneng tenggene mal tapi mboten seneng teng pangkat. Mergane napa? Kalau mal belum tentu bisa dibuat bisa nyari napa pangkat. Tapi kalau pangkat paling gampang digawe napa? Digawe golek mal. Man malakal mal, man malakal jah. Ini berarti fakut malakal mal. Wes, kalau orang kok miliki pangkat berarti kiambake miliki mal. Tapi nak man malakal mal niki durung tentu malakal jah. Niku mohon patokan. Mulane wonten tiyang sing modele ngeten mawon wis. Ketoke dan ngetokno kiambake enggak seneng ting harta tapi seneng
pangkat. Pinter ki Mbak, mergane dengan pangkat niki lagi Mbak iso ngasilno dhuwit kathah. Lah nggih apa meneh sing jabatan nggih, sing jabatan juga begitu. Masyaallah, nyuwun sewu. Kadang-kadang bayaran sedikit, paling 6 juta, 12 juta. Tapi dengan pangkat ini iso digawe golek duit macam-macam. Nah, mulane dengan pangkat ki ambake saged ngasilno harta, tapi harta mboten saged didamel golek pangkat. Qala wa man zahida fil jahil. Ala walian ya napa? Utawi wong sing gedeng sapa man fil jahi ing dalem pangkat. Ki ambake gak seneng pangkat. Tapi seneng donya wa ahabba lan seneng sapa man al-mala ing bondo, gak seneng terkenal, tapi senengane ngumpul donya mawon. Wis gak kepingin, gak ngurus wong memang ya gak terkenal dan gak kepingin terkenal sama sekali. Penting donyane akeh, wis apa-apane mewah begitu. Lah wong sing kaya ngeten iki piye? Fa huwa mongko iku utahe man iku laimun iku wong sing diwodo. Winodo yakni ino ki ambake mergane ki ambake iki dadi budake harta. Jadi kaya-kaya abdud dinar sing disebut-sebut Ta'isa Abdul Dinar. Disebut-sebut lu'ina abdud dinar. Mal'un dilaknat orang yang menjadi hambane dinar atau hambane dirham. Jadi wonten lu'ina abdud dinar. Lu'ina abdud dirham. Subhanallah. Jadi seneng teng mal tok ya dadi budake mal. Lah wong niku nek kadung seneng dadi budake, kangelan kaya apa, kesel kaya apa, payah kaya apa, itu enggak ngurus. Penting kesenengane saged hasil. Nggih. Mungkin nggih jenengan tesih dereng nate ngalami kaya ngeten iki. Cintane teng mal luar biasa insyaallah mboten. Tapi ora kok berarti tiyang niku kados sampean kabeh mboten. Dan jenengan nak pun awor kali tiang-tiang ngertos jenengan iki. Sampai krana senenge teng mal sampai mboten mikirno halal haram. Wis gak mikirno wis penting entuk ngoten. Muamalah ribawiyah, nyambut gawe riba sampai nganakno duwe, nggih nganakno napa mawon niki. Pokoke dalan napa ditempuh penting harta kumpul. Auzubillah niku sedaya karantan hubul mal. Cinta tinggine bondo niki paling bahaya saestu. Sampai wong wedok sebagian purun ngorbanaken teng keperawanane dadi tukang zina dengan cara penggawean golek donya, seneng donya, butuh sampai ndekne gelem zina. Auzubillah. Ku ada pun contoh-contoh sing masalah dadine Abdul Mal niki. Qala ladzi lu'ina abdud dinar lu'ina abdud dirham. Jadi intine enggak boleh seneng tenggene pangkat, mboten angsal seneng tenggene donya. Apa meneh seneng kabeh. Ya mal, ya napa pangkat. Ane teng zaman akhir-akhir niki panjenengan pirsa kiambak kathah tiang-tiang masuk penjara krana korupsi. Lah korupsi niki krana apa? Cinta teng harta. Wa man ahabbal mala utawi wong sing seneng sapa man. Al mala ing bondo wal jahalan pangkat. Iku kana ana apa asgharu ukubati luwe cilik-cilike siksane man iku hirmanahuma. Kaaling-alingi iku mal lan alja. Subhanallah. Jadi wong niku nak seneng tengene pangkat, seneng tengene bondo. Ini nggih ukubah yang paling ringan. Siksane ndikne sing paling ringan, orang untuk mal, orang untuk jah. Wong kalau punya keinginan dan punya kesenangan nggih teng mal, teng pangkat. Kok terus gak hasil kabeh? Kan loro niki. Lah mulane termasuk ashur ukubah paling ringan-ringane siksaane wong sing seneng mal teng jah niku napa? Mboten angsal harta, mboten angsal pangkat. Apa meneh sampai nyalon-nyalonno niku terus gak dadi kelenger. Mulane kata wong sing gendeng niku. Nggih ngoten niku. Ashur ukubati nambah hirmanahuma. Nambah dialing-alingi mboten entuk niki, mboten entuk niki. Jenengan tingali. Tiang
nak remen teng donya itu nambah enggak ditututi kali donya. Mboten ditututi. Jadi ibaratnya ad-dunya niki atau almal padha karo ayang-ayang. Jenengan melayu nambah dikejar. Kalau sampean ngejar nambah mriku melayu niku. Untuk mengali kalau sekali contoh Habib Saleh rahimahullahu taala. Tiang soleh, wali min auliya illah masyaallah. Mboten gadah ta'alluq kali dunya. Ketika wonten tamu. Nggih, wonten tamu. Dugi. Mbawa uang sak tas. Sak tas lho niki. Tiang yang mboten saged melampah, ditakoki. Apa? Gak iso mlaku. Nih, lha iku terus apa jare misalnya? Ini uang. Kalau sampean bisa nambani kula wong Cina nggih. Iki tak hadiahno sampean sak tas duwe. Jadi Habib Saleh ndi kowo apa dibakar? Mau dibawa ke mana, Habib? Saya bakar. Kowo. Lah Cina niki langsung eman karo hartane mencolot saged jalan akhire. Tapi karo Habib Saleh dikon go balik, ora kok dipek. Lah kaya ngoten niku digaono dhuwit blas gak kepengin karepe kan dikekno. Krana niku mun saged jalan, asline kan mboten saged. Tapi ditambani model kayak rapi dibakar, eman mencolot dengan sendirinya. Jadi saged melaku. Gak gelem. Lah niku wong ora gelem donya nambah diparani. Lah cara awak diparani sak monten ya napa niki. Lah niku mobil diaturno mboten kersa. Tiyang badhe nyukani mobil oyo-oyoan, gak kersa. Jare engko nek duwe mobil mikir bane, mikir oline, mikir niki ruwet. Ganggu ibadah. Terus nek tindak mawon kengen ngeterno dadi kalau tindak mobil oyo-oyoan. Subhanallah. Lah niku nggih maksud kula itu tiang kalau enggak mau dunia nambah dipun kejar. Tapi kalau cinta nambah niki karena asgharu uqubatihi hirma nahuma. Coba niki saestu. Masya Allah. Kadang-kadang mahrum. Ya angsal kadang ketok ya angsal. Tapi hakikatnya mahrum. Karena enggak ada keberkahan, enggak ada niki, kadang nyasak-nyasak ora karu-karuan, haram mboten dianoni blas. Lah niku jenenge padha karo gak entuk mahrum, justru entuk balake. Qala wa man ahabbal mala wal jah. Wong nggih ngoten, nek ambisi kepengin terkenal, kepengin niki nambah enggak. Kali Allah taala dipun aling-alingi begitu. Masa niki sing nyukani kali sing mboten Gusti Allah taala. Allah taala al-mu'ti, Allah taala huwal mani. Jadi walaupun kaya ngoyo kaya apa pengin kaya apa nek Allah mboten ngersana nggih mboten asal napa-napa. Kala ngendika sapa As-Sayyid Abdullah bin Alawi Al-Haddad rahimahullahu taala. Ing dawuh al-aradi utawi pira-pira bumi. Iku salasun iku telu. Bumi niku maceme ana telu, subhanallah. Ardun idza suqiyat ambatatil ushba wal kala. Ardun rupane bumi idza suqiyat kang nelikane disirami apa ardun ambatat mongko nukulaken apa ardun al ushba ing suket wal kalaa lan ya suket atau tetukulan sing kering. Wonten sing bedakno nggih, kalau usbun itu suket sing teles, kalau kala suket ingkang kering. Wakila kalau al-kala menyakup kalih teles kalih garing. Kalau usyab khusus sing teles. Ngaten. Kala al-aradi utai pira-pira bumi iku salasun iku telu. Ardun suwiji bumi ida sukiyat kang nalikane disirami apa arut ambatat mongko nukulaken apa arut al-usba ing suket sing teles wal kalaa lan suket sing kering. Ya Allah ya Karim. Ana semanis pokoke kalak mutlake suket. Jadi intine mungkin perinciane niki sekilas. Bumi niku masalah subur dan tidak maksudnya niki. Wonten tiga. Satu, ada bumi yang ketika kenging air disirami ngoten langsung pun tetukulan-tetukulan teh mriku biur metu kabeh niki. Sukete medal, tetukulan liyane medal. Niki yang pertama. Pun lah gambarane kaya napa niki? Wa masaluha. Utawi sifate al-ardil ula, bumi yang pertama niki, ardun idza sukiyat niki. Nabatat apa ambatat al-usba wal kala. Minan nasi sange manusa
iku alladzi iku wong yata'allamu kang belajar sapa ladzi, belajar ilmu, wa yafhamu lan paham sapa ladzi fil ilmi ing dalam ilmu. Masya Allah. Fakama annan nabata, mongko kaya ule tetep apa setuhune tetukulan iku laisa ora ana nabat, iku ainal ma'i kahanane banyu, walakinil ma'u tapine utawi iki banyu iku sababu husuli, sababe hasile nabat. Fakadzalik mongko iku kaya mengkono-mengkono to hale, mongko hale kaya mengkono an-nabat. Al-fahmu utai faham iku laisa ora ana al-fahmu iku ainal ilmi kahanane ilmu, walakin anil ilmi tabine sanging ilmu yakunu ana apa al-faham. Jadi ngeten nggih. Niki maksudipun Syekh kepingin damel tamtsil, perumpamaan. Sering ulama ketika menjelaskan sesuatu yang kelihatannya kok sulit, itu sering pakai masal biar mudah dipahami. Ngoten. Lha mriki As-Sayyid Al-Haddad kepingin jelasno macem-macem tiyang binisbat ting ilmu dan kefahamane. Akhire digawe tamtsil, gawe masal dengan al-arad, tanah nih. Tanah niku wonten tanah sing sae. Ketika kena air langsung saged nukulaken tetukulan. Iki sukete tukul, kangkunge tukul, sembarang tukul. Niki persis padha karo sebagian tiang. Wonten tiang niku Masya Allah, nggih. Belajar golek ilmu yakni terus diparingi paham. Jadi kiambai akhirnya ngerti, terus ngelakoni, terus ngajaraken. Masya Allah, niki persis padha karo tanah kala wau. Jadi disiram langsung tukul. Berarti nyukani kemanfaatan. Niki tiang nampa ilmu langsung paham, bareng paham diajaraken. Masya Allah. Nggih bener. Tetukulan niki mboten kahanane mak. Tapi tetukulan ini timbul saking air. Air enggak ada, tetukulan mboten wonten. Barang pun wonten air lagi tetukul. Begitu juga ilmu kalih kefahaman juga ngoten. Al-fahmu ini bukan kahanane al-ilm. Tapi kefahaman ini muncul dari ilmu. Ada ilmu kemudian orang faham, begitu. Wonten udan terus akhirnya nopo wonten tetukulan. Nah, sing perlu kita angen-angen itu begini. Kefahamane seseorang terhadap ilmu itu enggak sama. Mboten sami. Ada yang kefahamannya sangat lemah, wonten sing kefahamane sedengan, wonten sing kefahamane luar biasa. Wonten sing sering kefahamane mesti salah. Jenenge salah faham. Memahami ibarat gak tahu bener. Walaupun kiambak yakin itu benar, tapi cara ulama gak benar. Wonten tiyang kefahamane sae. Dan iki nyoto nggih ketika jenengan menghadiri Basul Masail misalnya. Niku sampean ngrungokno tok kadang pun ngertos. Ini bocah gak paham blas gitu. Tapi nopo? Ngotot mawon. Tapi kiambake mboten paham. Ngoten. Wonten tiyang sing pahamane sae. Walaupun nggak pernah Basul Masail, mergane atine resik, atine munawwar. Jadi kan tinggali para ulama. Masya Allah, ulama Mekah misalnya nggih. Syekh Ismail, kula mboten nututi. Tapi kita saged ningali keng fatwane. Kayak Syekh Ismail ngoten niku kan model Mekah, model Yaman, model ulama luar negeri kan mboten kados teng Indonesia ngeten iki. Maksudnya teng Indonesia mulai ngaji teng kene pondok-pondok ana musyawarah kajian iki, kajian iki. Tapi teng luar negeri kok Syekh Ismail ngaos teng gurune niki. Tapi syuf tanglet. Hasilnya kayak Syekh Ismail. Dibandingno karo bocah sing Basul Masail ratusan bahkan ribuan itu kalah kabeh. Padahal cara anu panjenengane dhewean, sinau dhewe, belajar dhewe, ngaji teng guru ngoten tok. Napa mergane? Ini ki wow, kecerdasan dan
atine resi, ngaji langsung teng masyayikh sing ahli. Itu kuncinya. Jadi kayak Basul Masail bener, nggih, kadang-kadang nambahi wawasan. Tapi itu kalah nemen. Kalih talaqi, langsung nampa keng guru yang ahli dan bersih ati niki. Ketakwaan menyang Allah Subhanahu wa taala. Itu yang paling penting. Mulane ketika wonten pinten-pinten masalah disodorno kados Syekh Ismail misale, mboten dangu tingali dek langsung hadir jawaban. Nek kita pikir begitu padahal mboten Basul Masail. Lho ngoten-ngoten kulino ngoten tapi langsung dhewe mawon pun beres kabeh. Dan pahamane masyaallah diakui kalih ulama. Lah kaya ngoten-ngoten niku mulane pahaman iki beda-beda. Wonten pahaman ingkang mesti keliru mawon. Sampai kadang-kadang ibarat yang kita wis bener disalahno. Niki jenenge wa kam min aibin qaulan sahiha wa afatuhu minal fahmi saqimi. Jadi kathah tiyang sing nyelo nggih, nyelo niku darani keliru kaul sing wis bener, dawuh wis bener disalahno. Apa gara-gara ni wa afatuhu minal fahmi saqimi. Meragane kefahaman iki ambake sing gagal, sing keliru, sing sakit iki jenenge salah paham. Mulane paling enak kita niki nyuwun teng Allah taala kefahaman yang sahih. Kalau sampai kefahaman keliru nanti sakit-sakit jadi musibah, bahkan kadang-kadang yuaddi ilal kufri. Napa niku? Kefahaman tentang ayatus sifat. Ayatus sifat, ahaditsus sifat, hadis atau ayat Quran sing zahire wonten pentasbihan, nyerupana Allah teng makhluki. Ini nak salah paham sakit-sakit iso kafir atau paling tidak dari ahli bid'ah. Niku saestu. Mbok ana wong memahami yadullah fauqa aidihim. Wah, iki tangan wis. Ya ana drijine, ya ana getahe, ya niki. Ya kafir ngaten niki. Padha karo ndarane Allah Taala murakkab rupa jisim. Lah niki jenenge gagal faham tapi sing nampak dadekno yuaddi ilal kufri atau yuaddi ilal bid'ah. Mulane nyuwun kefahaman teng Allah, fahman yang sofiyah. Yaitu sing sering diunekno Allahumma rzuqni fahman nabiyyin wa hifdzal mursalin wa ilhamal malaikatil muqarrabin. La dawuhe teng kitab Al-Mawahibus Saniyah nika. Al-fahmu biqadril ikhlas. Kefahaman iku minurut kadar keikhlasan. Nak ikhlase bener-bener saestu insyaallah gampil kok memahami napa-napa. Ditulung kali Allah Subhanahu wa taala. Mulane mulai awal tolab, awal ngaji ngantos akhir nanti apa ae kudu dibarengi kali keikhlasan. Ane kathah cerita nggih. Tiyang ketoke meneng mboten wonten anu iki, tapi pahamane luar biasa, ilmune luar biasa, mergane nggih keikhlasane yang luar biasa. Kala kaya imut meneh dawuh sebagian habaib nyifati tinggine dzurriyahe Kanjeng Nabi. Napa? Jadi para habaib, para sadah niku cara ibarate tanah niku tanahe subur. Ngoten ngendikane. Tanahe subur. Jadi diiciri apa-apa iku gampil, ditanduri napa-napa masyaallah cepet. Begitu juga para habaib, para sadah. Gelem madhep sedhiluk gampil. Mboten kados awak-awakan ngeten iki. Nah, mulane para habaib niku ibarate tanah, tanahe napa? Subur dugi mriki griyen wallahu taala alam bisawab. Al-Fatihah.